Iki lho Besti, menuku dino iki aku nggawe peyek urang kremut, bakwan jagung, ngrebus sawi daging, cowel sambel. Pertama ning kene aku nggawe adonan bakwan jagung. Iki mau jagungnya tak ulek pokok gepeng, terus tak tambahi tepung terigu karo tepung beras. Lanjut, iki aku nggawe adonan gawe peyek urang kremute. Tepungnya iki tepung beras karo tepung kentaki pedas Besti. Tujuannya tak tambahi tepung beras peyeke lek wis adem ben gak cepet pelot. Kok pelot sih? Lemes. Kedua adonan wis siap kabeh. Pertama, iki aku goreng bakwan jagunge sik. Kok aku goreng bakwan jagung sik? Ya saking aku sir bakwan jagung sik ae sing digoreng. Nek bakwan jagung sik sing mateng kan penak, ambil tak cemili. Bakwan jagung tas ngentas sik ning ndukur serok. Seenak itu loh kalau dicemilin. Kriuk-kriuk. Nyambi nyemil bakwan jagung, iki aku ngerebus sawi daging bes gawe sayure. Bakwan jagung wis mateng kabeh, aku lanjutkan menggoreng peyek urange. Urang kremut ngene iki nek sik seger enak bes gawe peyek. Beda nek wis kering ngono kae. Urang kremut nek wis garing ngono kae aku ora seneng bes. Soale nek maem urang kremut sing wis garing ngono ku sirahku menurutku aromanya sangat menyengat dan tidak enak. Iku menurutku sih, tapi sebagian banyak orang suka urang kremut sing wis kering. Opo maneh dicampur karo jangan santen, jarine enak. Cerita urang sudah selesai, aku lanjutkan mengulek sambel. Iki Besti, sambelku yang merah merona menggoda beserta kanca-kancane wis siap kabeh. Iki rebusan sawi daging sing sauprit soale sing arep gur aku tok. Disusul dengan peyek urang dan bakwan jagung yang cantik dan menggoda. Dino iki prai pete bes, ora duwe pete, gorong tuku.